idem perbawaning ratri sasadara wus manjer wuryan tan kuciwa memanise menggep srinateng dalu siniwaka sang yapra dase aklar ning cakrawa ing ulat ngelangut prandene paksa kekan saking kaing paranggana kang sumiwi saking kaing garwaning pun Kakang Yayi Wara Drupadi bareng pun Kakang nyumurupi kelawan jeneng sira Yayi persasat pun Kakang welas tanpa alis Yayi ing atase sira iku mawat majaning ratu Paman Prabu Pancalaradya Paman Prabu Drupada sak suwene Siadi dadi garwaning pun Kakang durung tau ngenyam kanikmataning kamulyan malah pun Kakang keblandang ing juranging kemaksiatan pun Kakang kesengsem kesukan dadu temahane bondo donya negara Ngamarta mamprung ludes keles tanpa tabet nganti jeneng sira Yayi kasempya ing aradan kawengisaning para Pandhawa nggone kasengsem marang maksiat mau malah dina iki Siadi tak paringi kamardikan apa Siadi kundur dhisik wae marang negara Pancala ngentenana purnaning pun Kakang nggoning pun Kakang nindakake dharma ngalas suwene 12 taun yen to pun Kakang wis paripurna pun Kakang daya-daya sowan marang Pancala mboyongi kelawan jeneng sira Yayi Drupadi katangis-tangising kang wangis angamasi kumliyang aragane swara tangis angrarujit jroning nala panjayah kataman rapuh
sinuwun jimat sesembahan kula sinuwun pepunden kula. Sinuwun kula sampun prastya gesang kula. Anggen kula nglampahi bebrayat kaditine lepasing ponang jemparing luput pisan kena pisan. Kula mboten badhe angewahi menapa ingkang dados prastyaning manah kula. Nadyan tori kala semanten. Kula sampun dipun wirang-wirangaken kaliyan Dursasana nanging sinuwun lebeting dados kula mboten wonten ingkang kula suwitane kejawi namung paduka sinuwun Sri Puntadewa telasan kadang paduka para Pandhawa. Nadyan to manjing lak-lakaning naga kula mboten saged kantun sinuwun. Kyai Badranaya. Kula wonten dawuh. Coba Kyai aku njaluk panemumu kepriye Kyai. Nggih. Saderengipun kula nyuwun pangapunten nambah bilih. Atur kula menika mangke mboten dados sarjuning penggalih. Rening Pandhawa menika wonten lebeting panandhang, wonten lebeting pacoben. Ngaten sinuwun. Menawi Pandhawa menika kiyat nampi pacoben saking Gusti. Kula pitados paduka badhe nampi nugraha ingkang agung. Wujudipun menapa kula mboten saged matur, namung kanugrahan menika kedah dipun sangkani kanthi tarak brata. Kudu nganggo tapa tinebus ngangge laku. Mula enten tembung ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekase lawan kas tegese kas nyentosani setya budya pangakesing dur angkara. Arep duwe ngelmu nek ora nganggo dilakoni tegese ora nganggo sesirih ngelmu mboten enten gunane mboten piguna tumraping bebrayan. Lah sakniki ngaten. Para Pandhawa prayoginipun pados papan piyambak-piyambak kangge ngeningaken cipta mangsa to nek wong lima kok ora eneng sing keparing siji-siji ora nggih pun kebangeten. Waton lahir batin anggen panjenenganan nuwun Gusti. Iya Kyai Semar. Ndara Werkudara pripun? Ya aku manut. Ndara Janaka, ya kakang aku ya mung manut. Ndara Kembar pripun? Ya Kyai Semar, aku ya manut Kyai. Nah, nek pancen sampeyan pun manut kalih kula, pun. Sakniki Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar mang golek papan piyambak pundi sing kira-kira mathuk kalih nering ati sampeyan. Kula mboten mastani papanipun. Wong sesirih, wong nglakoni tarak brata niku wonten pundi-pundi panggenan saged. Namung gandeng dinten menika ingkang ngaraka Sinuwun Prabu Puntadewa menika kaliyan garwanipun. Kersanipun wonten lebetin pesanggrahan mriki. Sinuwun Prabu Puntadewa mboten sisah dhateng pundi-pundi mriki kemawon. Kaliyan ingkang garwa. Iya Kyai. Nanging wonten pernatanipun. Iya pernatane piye? Iya Kakang Semar pernatane piye? Ngaten. Pernatan kula. Lah Rene Sinuwun Prabu Puntadewa kaliyan garwanipun panjenengan pados papan piyambak-piyambak Ndara Werkudara Janaka Kembar ora kena mlebu menyang patunggone Prabu Puntadewa nek ora ditimbali karo Kang Raka. Ya, aku manut. Nah, sapa mengke sing disiki wani lanyu-lanyu mlebet mriki mongko mboten ditimbali kalih Kang Raka. Sampeyan kudu gelem nampa pidanane. Sagu mboten? Ya aku sagu. Ya Kakang Semar aku sagu. Ya Kakang Semar aku sagu. Ya aku ya sagu, Kyai. Nah, nek saniki panjenengan tindake piyambak-piyambak. Estu nggih mangeling-eling. Sampeyan ora kena tranyaan, ora kena. Sampeyan sak gelem-gelem mlebet enten patunggone Kang Raka. Kajenge Kang Raka niki nenuwun wonten ngersaning Gusti. Ya aku manut. Nah, sinuwun dinten menika kula aturi nglajengaken anggenipun tarak brata lan Ndara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Kembar pun saniki sampeyan mangpados papan ingkang prayogi piyambak-piyambak mriku.
Nyat langen ing kalangyan aglar pandamunter Wanawasa tumuruning jurang trepes kang ributan kasrimpet penjalendang pauta sangapeke kumrekut sangkut prenggo boyo pati usi sirna larut tempo kang kanca baya pauta rikala semana risang Bima Sena Arjuna miwah kembar upadi papanipun piyambak kangge ngeningaken cipta ucap apa alas gong liwang liwuk gurdom yang mandira tepung maru gunung panggung sumambung katempuh ngangin pating jerot pating gretot suarane anggegirisi rikala semana wonten salah satunggiling buron ingkang lumajar nenggih Kidang Denoyak lawan macan Wetengku luwe ana wujuding kidang. Tak oyak playune kebuat bantere ora jamak. Yo. Nyandi playumu. Kidang pancen kowe wis kinudratake kidang dadi pangane macan. Mlayu mencolot dikaya ngopo? Candak dadi panganku kowe ha.
dadi ana wujuding kidang ingkang temeka ing pangarepanku. Aduh, sinuwun. Kula nyuwun pengayoman Sang Tapa. Kula dipun oyak-oyak kalian Sima. Kula badhe dipun mangsa, mongko kula menika inggih madosaken tetedan anak kula ingkang taksih alit-alit. Kerengang satetedanipun anak kula. Kula kepregok kayan macan kula dipun oyak, kula badhe dipun mangsa. Menawi kula dipun mangsa macan, kula pejah mboten wurung anak kula nggih klingsir badhe pejah kaliren mboten wonten ingkang ngopeni. Aduh. Sinuwun kula nyuwun pengayoman gesang kula lajeng kados pundi sinuwun. Langlenging driya mangunku. Kanduwan rimang lena tanpa kanen. Kidang. Iya, kowe kudu narima marang papestrening Gusti. Pancen kidang kuwi iki nudaratake dadi pakaning macan nanging mestine macan kuwi uga duweni rasa welas, rasa asih. Kewan gedhe kuwi kudune ngayomi kang cilik, ora malah nyilakani kawan kewan sing cilik. Mila menika sinuwun kula lajeng kados pundi sinuwun. Ya wis ngono wae. Kowe mlayu kidang, kowe umpetan, kowe ndelika. Sing ngrapet aja nganti kedenangan karo si macan. Lah menika mangke menawi macan dumugi mriki, engko tak ijolane. Ingkang kangge liru menapa? Mengko sing tak ijolake ya kuwi dadan sariraku, awakku dhewe. Aduh ampun sinuwun ampun. Saestu sampun ngantos paduka sinuwun kapitunan namung nglabuhi kalian wujuding kewan alit kidang kados kula menika. Wis. Aja banget-banget anggonmu mikirake karo panjenenganing sun sing wigati kowe golek slameting jiwamu. Wis kowe mlayu mengko macane aku sing bakal ngawekani. Iki ana satriya sing tarak brata kowe sapa? Kowe takon marang aku, kekasihku Sri Puntadewa. Kowe Puntadewa? Ya pancen mengkono. Sardula piye? Ana wigati apa dene? Kowe mlayu-mlayu tekan pengarepanku. Aku goleki buronku. Buronmu sapa? Buronku wujuding kidang. Mlayu umpetan eneng kene. Tak gledah papanmu dina iki. Upamane ketemu arep mbok kapake. Kidang dadi panganku. Ya wis saiki ngene wae. Macan, kowe aja nyikara klawan. Wujuding kidang upamane kowe tak wenehi liru piye? Aku arep mbok ijoli. Iya, ijole kewan apa? Ora tak ijoli kewan. Aku golek kewan ya tangeh lamun bakal entuk kewan lan kakean dosa. Malah dina iki sing tak sramakake uripku sak putuhe. Yen pancen kowe gelem tak ijoli jiwa ragaku, aku wae pangan. Dewa sing kepriye Sardula, kowe ngentengake marang jiwa ragamu, tegese kowe ngentengake marang patimu. Iya, tak entengake jiwa ragaku. Upamane kowe nganti mati piye? Yen to pancen aku kudu mati karo macan, ya wis aku mung pasrah marang keparenging Gusti, kudu swargaku karo macan. Wis aja tida-tida rasane atimu.
Aja mangu-mangu pikirmu yen pancen arep mangan karo aku panganan minangka ijo ring kidang. Wah, iki margane patimu. Ah. Kacarita datan obah, datan musik, datan kawiyos sambate Prabu Puntadewa kaperwasa dening Sardula kamangsa nganti dedel duel daginge. Amung rikala semana kandhek Sardula Denira Arsamerjaya kelawan Prabu Puntadewa karana mulat ilining ludira wijiling getih saking angganira Prabu Puntadewa wujude putih. Dereng graita sang Sardula ngantos dadanira Prabu Puntadewa cinakar dening kukuning si macan nganti dedel duel. Samono nganti ketingal manahe ketok atine Puntadewa jebul atine ya putih wujude. Mandhek mangu wujuding macan. Kendel denira mrawasa kelawan Prabu Puntadewa. Danguning dangu icaki nedhepake wujuding Sardula. Badar jatine wujud Sang Hyang Bathara Darma. Lahing mangarca mana sidam sekaring bawana langgeng titah ulun nggir Puntadewa aja kaget ulun ingkang angeja wantah. Aduh pukulun sarawuh paduka pukulun ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mawan tuan tumugi konjuka pukulun Sang Hyang Bathara Darma. Iya ya Puntadewa pangabekti nira ulun tampa akarya suka marwatan Tyas Ulun. Semanten ugi kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuka pukulun. Ya Nini Drupadi. Banget panarima ulun dene kita ngaturake pangabekti. Nggih Puntadewa wonten timbalan iki ngadhawuh pukulun. Bombong arasan Tyas Ulun sakwise jeneng ulun mulat marang Lekasira anggonira darbi adeg-adeg ingkang jejeg
nganti jeneng sira ngrilakake pati uripmu minironi kawan wujuding kidang kang denoyak macan. Kawruhana Sardula iki mau sejatine dumadi saka jeneng ulun. Ulun mung kepingin neter kaya ngapa sentosaning budinira. Sakwise jeneng ulun nyumurupi pribadi. Bombonging tias ulut tanpa upama kulup. Dina iki kaya wis winanci kalamunta jeneng Kidwantuk Nugraha. Peparinging Sang Hyang Jagat Girinata ingkang lumantar jeneng ulun. Jeneng ulun kadhawuhan matedhake Nugraha. Wujuding pustaka Jamus Kalimasada. Pustaka Jamus Kalimasada mau werdine ora ana kang wajib sinembah kajaba mung Gusti ingkang ngakarya jagat miwah utusane. Karana ya mung marang panjenengane nggonira manembah kelawan utusane mau sira pitaya kanthi jroning atinira tanpa tida-tida. Iku ingkang anjalari manungsa bisa ayem tentrem weruh marang sejatining panembah. Mekaten kukulun. Iya nggih. Kajaba saka iku ana maneh ingkang nyebutake jimat Jamus Kalimasada. Kuwi tetembungan Jamus Kalimasada. Kali Mahasada. Tegese jroning pustaka mau ana piwulang usada limang prakara nanging dudu laraning raga nanging laraning rasa. Wong gelo, wong serik, wong drengki, srei, wong jail lan metakil. Kuwi bisa diusadani kanthi Jamus Kali Mahasada utawa Kali Maha Usada. Mekaten kukulun. Iya, iku loro-lorone kena sira anggo paugeran adek-adeking uripmu nggonira manembah marang Gusti kang ngakarya jagat. Inggih, kukulun. Andadosaken bingahing manah kula kukulun sak sampunipun paduka kukulun. Nedya maringaken nugraha dhumateng jasad kula ingkang sinebat pustaka Jamus Kalimasada. Puntadewa wonten dawuh. Tak rasa tak kira kalamun dunge sira wis kedurungan. Jimat Jamus Kalimasada kowe ora bakal keblandang marang kemaksiatan wujuding kesukan dadu. Anane sira keblandang kesukan dadu karana sira durung kedurungan jimat Jamus Kalimasada. Mula nganti tuwuh tandha pitakon Puntadewa ku duweni pusaka jimat Jamus Kalimasada kapan nggone antuk. Ayo dina iki kulup weningna ciptamu menepna rasamu. Jimat Jamus Kalimasada bakal tak panjingake ana angganira kulup. Nah, sakwise jimat Jamus Kalimasada ingkang mawa cahya iki mau wis manunggal marang angganira kulup. Aja kendhat yo nggih nggonmu manembah kelawan Gusti kang paring gesang sing paring urip marang jeneng sira kelawan utusane. Ya Sang Hyang Nur Cahya.
Kawulun muni nggih Kulun. Nah, mula kang saka iku minangka dadi adek-adeking urip pira anggonira ngayomi nentremake marang kahanan. Mbok menawa kalamunta sira bisa bali ngenyam kanikmataning keprabon. Jimat jamus kalima sada anggonen adek-adeking uripmu sarta jati dirimu nggonira manembah. Inggih Kulun. Nedya kula setaken dawuh paduka Kulun Sang Hyang Bathara Darma. Wis nggih wengakno awak kasuwargan ulun uga bakal manuksma marang angganira.